Dule mangkon. Sik. Tak warai. Mula dadi bojoku dadi iso fasih. Ngene iki. Dek jaman berjuang. Mungkin capek gunung. Sone iki apik. Rebabe ya apik. Nek le nyetel rebab serone semono ki ket sore mau jan nyampleng top. Ngerti apa ora saiki girong ki ora nganggo swara wong. Girong ki saiki nganggo balungan. Apa? Nene noni nyoni nino nano ngono ta. Kuwi ora Pak Saribut ora iso, kuwi ora ana notasine kuwi iki. Meng rasa kuwi iki. Ora cocok. Ning lambemu ora cocok e kemau. Ora pas.
apik. Semangat wiyagane. Pokomen sore mau karang kekruyuk wong yuk mbuh rada don. Bareng ora ana wong kok do kendel-kendel. Aku seneng irungane mau. Irungan ngono. Sinom ke mau. Tegane kamben ijo. Becane sing duwe bojo ngono ning aja ngono. Laras ora iki? Karang aku ki titi larase mleng kok padake byeh-byeh. Anggepe apik ora kok ngono. Nek swara kaya ngono ki mangune gamelane blumbang. Maksudnya yuk ganti sinden saiki. Ora mung bukirno wae. Sebah. Sing muni sebah pun rezeki lho, Bu. Blebek-blebekno kuwi, Bu. Sesuk sore tak blebeke nang Kali Serang. Cen. Aku nglirokke rezeki lho, Bu. Sesuk tak geret. Cen. Terus ayo terus untuk. Wadake kae iki presiden kae iki sensitif ya. Kowe pengasih. Kae cara pitike-pitik barangkrem. Balake ra ilok. Kandhani. Mbah Mingun ki cara wiyagane wis pensiun kudune. Ngintil wae, ora tobahe barang kok ya menyang. Sesepuh ya, Pak. Ini sepuh ya, Pak. Nomor loro, urut kok tak urutke sekolah urut. Kok ndak bukirno protes anu apa Bu Makmur. Yuk mutung. Seragam kok nek rupane abang apik yo. Ming bahane kuwi lho. Bahane kok spray kok ngono. Nek seragam kok ngono kuwi nek nang nggonku tak nggo kemul kirik. Omonganmu kok ngelek. Sampun kirike. Kirike sampun dereng. Ayo. Cep. Sapa muni andan? Kampleng iki kok. Tingko santai sente gara-gara engko bar gara-gara saut-saut rampung. Ya bukene malah ngentekke wektuan apa kuwi ya? Niki pedang kuning panyunan nggih. Heeh, Bularse kok bukirno. Langsung mawon apa ngagem bawa? Langsung. Yuk langsung. Bos kendang. Kaya nganti api-api bawa barang. Sinden iki kudune ditonton wong mah sinden nonton wong. Yo. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran goleki sing kasasan.
tak sawang kantongan Tek-tek. Jleng-jleng-jleng. Kuwi nek nggon rombong aku ngono kuwi beda ta, Truk? Ah iya. Nggonmu, pangku dilaras to nggonmu? Nggonku ubruk laras. Nek ubruk laras, angger tas mayangan iki yo isusane padu masalah duit. Mbak Dari yuk. Nyekel mik sing cekak. Sing cekak. Sing cekake tegese ora dawa. Ya ile-ile nganggo sing cetak sing cendak barang ora dawa terus. Manut buka bonang apa arek prewe manut? Kira-kira nganu ya bludrek ya ora usah nganggo kuwi.
aja dipindah-pindah kok. ngelmu iku Encen iya kok miyaga ki sing paling kepenak suwuk gropak gironge gore tanpa larasan. Gamelan dhewe. Encen iya. Ning anu e, Gong. Apa? Barang sing nembang Mbak Dari yuk Bagyo le ngenong dicetak-cetak. Tau. Ben dilirik Mbak Dari. Ket sore mau? Oh. Dumah weruh sing omah kelemon. Tenan kok. Ning tenan anggere weruh bojone Bagyo ki nganu kok sebah. Tenan kok. Ambok kuwi dadi wiyaga ki paling ora bojone sinden. Mas disindani Mbak Dari kok dicetak-cetake. Nu. Dek kowe Gong wis entek wektune. Ayo, ipul. Mbok mamane Hana. Jineman kandhek ya ape iki. Wis pokoke kudu kandhek kowe. Pleren, le mikir pernah. Wis kowe saiki omah-omah wis pokoke ditentremke. Urip karo bapak, ana mangan ya dipangan, ana pangan ya poso. Tekalte adol-adol jeruk. Sulah tebasan kok besok. Tenang kok. Aku nek ora ndalang kaya nganu kok sapa nganu kok. Bangju. Sepira kowe iki takon karo sapa e? Kalih Mbah Gender. Mbah Mingon kok tak takoni sepira kaya wis mengkerene, Mbah. Wong sepuh kok takon, nggonmu sepira, Mbah? Gender ki gender rasa klirak-kliri. Wah gepe. Kok nom-nomo. Mong sirawa
marai ayem. Subuh terus dibubarake ya. Terus rasah gendingan ya. Playon nganu belok ya. Mesakake kae bapak kae. Bae Semar kae. Ngarep-arep ae dhewe ya. Yuk. Ndrak. Semarika den prayitna semu riris eka balik titiyoni gondayani trisanya purnama sasi kilar-kilar semeti tengah latar milang ono lintang Bima Sakti Garing Petruk Baguk
Mula kowe do tak timbali supaya nang ngarepanku dadi sumurupmu. Yen to Bendaram Pandhawa do lenggah ana negara Ngastina gek kamangka tanpa taren-tinaren. Monggo sing tak kuwatirake merga negara Ngastina ki ana pendhita arep muni mejangelmu ning sing tak kuwatirake mengko kena pambujuke pendhita satemah bab negara luwe-luwe bab negara tekane Bendaramu Pandhawa padha julung tungkul mengko kepiye napa mboten pamit napa wong derajate Semar kok dipamiti ora bakal Gek kamangka sakjroning bendaramu nang Ngastina kuwi aku ki ngimpi impenku kok rada ngutawatiri yen to Karang Kabulutan ki kebanjiran bandang banjir bandang sing tanpa sangkan mongko banyune butek mongko pasemone banyu butek kuwi catur-catur sing elek ora becik nek cara kula kok kebanjiran bandang banyune butek ki apik mo tegese banjir bandang arep ketekan rejeki ngono butek ki mergo ana walete ateges bapak arep oleh bondo donya walet ngono ora cocok penemuan kaya ngono Bagong yen cara kowe piye anu bapak ngimpi to iya mergo bapak ki turu ya ora ana wong melek kok ngimpi ningku ngaten Pak ingkang pokok bapak kedang atos-atos jalaran raketan mung sak kedaping netra sak kebiaring datit mbok menawa bapak wonten bebaya ingkang badhe andhatengi katitik pasumpenanipun bapak menika kok rada ngutawatiri cocok karo anak telu ki sing pinter mung Petruk nak meng bangsa Gareng Bagong ki wis ora dipenemu apa-apa jan pintere nek Petruk tak takon Truk nek aku ngimpi nemu Mas ki piye Truk lah ngimpine dina apa Selasa wage tiba 7 Selasa 3 wage 4 ateges tiba dina wong ngimpi Mas ki tegese mbok takokno karo pini sepuh ngendi wae ngimpi nemu Mas ki bakal ngemasi Kaperloyo mongko impene tiba dina ateges kowe umurmu garek 7 dina paling suwe Gong nganu kok Truk Selasa wage ki aku ora ngimpi kok ngimpine ki nganu kok Setu Kliwon padha kuwi ya tiba dina alah aku ora turu kok Truk ngimpi kok ora sida ngmedeni omonganmu kok kaya klidak-klidak saka kaduan iki kaya bendaramu Werkudara wis do lungguh kene iki bendara Werkudara kaya sing arep rawuh
blekek sak dulu umel-umel. Mboten badhe pangling menika Ndara Werkudara sak sampunipun lenggah kanthi prayogi manggih harja lan bekti kula kunju Gus. Wah. Semar kakekku ya. Tak tampa bektimu lan aku nampa pangestumu. Kaya ora ana lalangan sawiji apa. Syukur binagise. Gus bekti kula kunjuk ya nala garing. Bekti kula kunjuk Gus ya Petruk. Gus bekti kula kunjuk nggih ya bagus. Kakene Semar. Terus pundi Gus? Anggonku prapta ora kejaba. Nampa jawe Duryudana kakangku yen pendho kanggus mancing ana negara Ngastina kuwi bakal nampa ngelmu banjur perang Baratayuda bakal diwurungake ora ana perang Baratayuda negara bakal diparu Sigar Semangka mula kang saka iku Kakang Semar pinaka dadi sesepuh pamomong ing supaya rawuh ana negara Ngastina nekseni pendho anggone nampa bumi Ngastina tandha tapasta. Kepiye nala gareng? Anu Pak, ayo rawuh nang Ngastina gandeng arep disigarke semangka. Tegese sigar semangka ki nampa bumi Ngastina separo mongko biyen ki sejarahe bumi kuwi kagungane para bendara anek disigar semangka diparo ki tegese sing separo ana negara Ngastina separo rakyat sinuwun Duryudana sing separo sinuwun Ngamarta ngono Gong. Oh alah. Ngertiku nek atusan siji ki yo nggo wong loro ngertiku. Remuk. Remuk ki, remuk jum. Aku ora bakal nuruti menapa ki dados kersanipun para bendara. Patut banget Semar kakekku malah nglungani ateges ora kersa yen ora gelem tak boyong ana negara Ngastina tak rodo paripursa. Duka yayah sinipi kumejut pepadon ning landi Jojo bangawing-wingi tinaping muka kabaran nang mracena yen to duka yayah sinipi jagat dewa Bathara wani ngucap rasani bapak ngurda paripursa iki nala garing putra pembayun ora trima kowe ngopo nesu kowe nesuno mendeleng kaya ngene kok padake ora nesu mendeleng kok ora medeni mripatmu teng selebar kok kira kok mendeleng kok kaya ora medeni reng kowe iki rasa cerewet sing nantang ki aku kowe menong wae kowe iki rasa domong sing duwe job ki aku giya ora sampe usul Gong yen ngono kowe wani karo para bendara sing tak wedeni apamu bapak kula kok diucap rasani patine ora trima kula bapak niku sing kula rusui uripe nganti saiki duda bapak niku mula tak rabekke karo wong Kali Gintung muat tak wet-wet umure kok dadi
ngucap rasani bapak diruda paripeksa. Yen ra trima tak katutke dosan metu jaba. Kang Mas Semar ora gelem tak boyong malah anak-anake padha merenani aku arep tegel karo Punakawan aku ora bakal tegel mula mangsa bodho anggonmu bakal nyekel Semar menika sampun cetha menawi Kakang Semar mboten kersa ngendikanipun Rama Penemban upami Kakang Semar menika mboten kersa kedah dipun sirnaken wis mangsa bodho. Cobi badhe kula lepasi jemparing kiwula. Sinipi Raden Arjuna sigra anglemasaken jemparing Sarotama ing kono tumama jajanira Kiluras Marbadranaya nanging datang sirna Mergalayu amung Kiluras Marbadranaya ical saking Mandulu datan sirna Mergalayu amung ical sak raganira saknyatane iku bablas wan mundaradir bawana sang pepoda wenang sinebat ing mundaradir bawana pukulun Sangjang Padawenang ingkang wus ngadhep keng wayah ing Mercapada Sangjang Ismaya kepareng rujukan griya
bangi wangaruna kanthi netranding aku rampo sabdaning kukila renakani kura saketer pini pancuk bebetok ing ayam wono yen to kan condro dadi kang joloto bawono langgeng sang ayu palungguhan ulun ulun datan pangling yen to iki sowane wayah ulun mercapada sang Hyang Ismaya saosi lungguh kanthi prayoga jeneng kita padha kanthi rarji nggih nampi pangestunipun Paduka sang Hyang Pukulun manggih raja kejaksaan menika bekti kula kunju ulun tampa pudya pangastuti ulun tumuli tampanana Ismaya nuwun kapundi wenten sta kajaba sangka iku apa to marmane jeneng sira ngadhep ana ngarsa ulun kepareng matur para madi ngantos wusana kula menika estunipun badhe neges dhateng panjenengan badhe maneges dhateng panjenengan badhe nyuwun priksa benjang perang Baratayuda antawisipun Trah Kuru Pandhawa kaliyan Kurawa menika temtu badhe dumados menapa boten iku pengriptane para Jawata wis karepta bakal dumadi perang Baratayuda antane Kurawa lan Pandhawa mesti bakal dumadi saya. Oh, nggih, leres. Yen nganten kula badhe nriksa Pandhawa benjang badhe unggul yudanipun menapa badhe kasoran. Pangriptane para Jawata Pandhawa bakal unggul nanging kudu ana sranane Ismaya. Srananipun sranane Bathara Kresna kang pinaka dadi bata ing Pandhawa kudu genturake tapa ana bali kambang. Sakwise gentur tapane baru mengko Bathara Kresna nampa buku Jitapsara yaiku buku tandingane para senopati siji lan sijine. Lan Bathara Kresna bakal mangerti marang pengapesane para senopati. Sawise nampa buku Jitapsara Bathara Kresna wis ora kegaduhan pusaka Sekar Wijaya Kusuma apa dene Kaca Pasat lan liya-liyane. Yen mekaten mangke kula tak matur kaliyan ndara-ndara kula langkung-langkung dumateng sesepuing pengayom Pandhawa nggih momongan kula Angkir Prabu Bathara Kresna. Mengkono Ismaya. Ingkang pungkasan kula badhe nyuwun priksa pendhita ingkang manjing wonten negari Ngasti menika pendhita ingkang tumindakipun sae menapa boten sae becik napa badhe nularaken ngelmu sejati damel tentreming jagat raya menapa menamung badhe miterah momongan kula Pandhawa. Ngaten Pungkulun. Pendhita ingkang mapan ana negara Ngastina saknyatane pendhita ingkang nyamudana mung kepengin nyoba sepisan angka loro pancen iku srayane Prabu Duryudana. Lah rak mekarten. Lah gandeng momongan kula sakmenika sampun legah wonten negari Ngastina. Anggen kula badhe angrebat supados kersa kondur wonten Amarta menika kados pundi menika?
yen jeneng kita kepengin nulungi bendaramu Pandhawa, jeneng kita kudu minta senjata pitulung marang Anggir Bathara Kresna kang wektu iki wis cumandhak ana sesukune Gunung Jamurdipa. Yen wis ketemu karo Bathara Kresna nyuwun rigen. Banjur Bathara Kresna lan pambiyantu kita mengko nulungi Baladewa. Baladewa kang wektu iki cumandhak ana wana glagah tinunu nampa pasiksane mungsuh. Nanging nganggon kita bakal anulungi Baladewa iku kudu laku samudana, mula jeneng kita bakal tak dandani dadi Dewa Bagus. Amarga Dewa Bagus ku ya Sanjang Ismaya. Mengkono Ismaya. Dewa yanuntun wong ngaprang wong ngaprang kasangsayan sinawang saking Mandrawa. Inon saking Mandrawa katon Bramarkata Candranira. Kocapo kacarita ical wujuding Sangjang Ismaya ing kono ana pendhita Dewa Bagus wujudira. Bagus ya Sangjang Ismaya. Bukulun eyang bukulun cumadung dawuh. Jeneng kita ngaku pendhita kumendhang kliyang kabur kanginan peparapo begawan cahya ndadari. Mung kudu laku samudra kaya mengkono jeneng kita bakal nulungi marang momongamu Pandhawa. Wis enggal cumandha ana Gunung Jamurdipa nemoni Bathara Kresna. Nggih staken Dewi eyang nyata yen to pandhita kang wis limpat winangun samuning samudana mangku liring kasarjanan hinon ning jroning kalebu jan apik tenanan kok Bagya ki nek kon suluk ngono ki mbel suluk nganti medhit ngono ki iso ra ya
dalang lisane suluk-suluk tok nganti kuwi ra iso tak pelinteng lho. Mengko sikik rasah do ndememeng. Garap kok mbarap bagya ora ana artine. Yo ono apane. Encen kok. Aku kon latihan malah mampir pijeti wong. Kene ubruk e kono oleh hasil. Iki ki ana pendhita rasah do ubruk wae. Tak takonane sithik. Heeh, rene ya tata krama kae ketoke diwa apa pendhita sing trah loro rame. Piye? Nyuwun sewu pendhita panjenengan pendhita saking pundi nderek pitepangan. Lan sinten kedados pepanapipun? Yen kowe takon karo aku pendhita kabur kanginan kumendhang kleyak. Aku Begawan Cahya Ndadari lha kowe sapa? Kula namung abdinipun Ndara Janaka pemomong Pandhawa. Lah kok tekan kayangan Ngundarandir. Kula ki Nala Gareng, anake Semar. Kula lek kedarang saya goleki bapak. Kula nggih ajeng goleki bapak kula Semar. Nggih, sampeyan prisa bapak kula mboten. Ciri-cirine bapak kula niku brengose rada kandel. Kaya lele kae akeh putihe saiki. Terus nek guyu ompong. Niku Semar. Prisa mboten bapakmu wis tumekaning sirna nang saknyatane isih urip. Kok prisa nek bapak kula pun sirna? Nek prisa disedani sinten? Momongamu Raden Janaka. Wah kok pinter ya, Truk. Aku ya ngumun kok dong ya. Sesuk nomere pira? Ra menawa inti gong wis wektune nyaksek ya. Wis percaya waton kowe mbangun miturut karo omonganku, kowe bakal ketemu karo bapakmu. Temenan? Iya. Yakin? Seneng aku terus ngiyem-yem tenan. Pendhita kan garisih nom bagus. Nom-nom aku biyen ngono kuwi kok terus alah wae prek dobel gedes. Kowe kok kan ngono. Yen waton kowe padha manut karo aku karo aku bapakmu isih urip. Mengko bakal ketemu nanging kowe kudu manut tak dawuhi. Ken pripun? Ayo bareng-bareng goleki Bathara Kresna. Kuwi mengko kena lantaran kanggo ketemu karo bapakmu. Ale goleki Bathara Kresna ana sesekuning Gunung Jamur Dipa. Ning estu panjenengan ngendikanipun iya. Nggih pun, ayo. Do tata-tata nyerahi Gunung Jamur Dipa. Ayo, Truk. Kok ra lunga-lunga. Ra yo nututi karo kakang-kakangmu kok. Aku lho ki dereng pasti. Bapak kula ki isih urip tenan apa ora? Isih. Buktine yo buktine ana aku. Yen kowe percaya bapakmu ki sapa? Ayo Semar ki Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya ki Sang Hyang bagus, dewa bagus. Aku ki dewa bagus. Alah, yuk sampeyan niku bapak kula. Iya, aku ki Semar. Alah, bapak kok kaya ngono. Ih. Wong bapak ki ya kudune jenggureng kaya Udanil Derum kae kok. Kaya bojone Bagyo kae kok gedene iki.
sampean muni blegek-gek ya ora wangun. Ya wis nak ra percaya. Kono ge nututi kakangmu. Nek kula dereng yakin nek sampean iku bapak kula arep ra lunga-lunga kok. Mbok tekan esuk-esuk wis pokoke. Nang kene iki. Lemes pokoke. Ngenes nek urung weruh bapak. Saya nek urung weruh bukaane nemen. Ya wis. Aku janji kowe ra kena omong karo sapa-sapa luwih-luwih suket gedhong ora nganti krungu. Lah pripun? Ning aku janji karo kowe ra kena nguntrong mos. Nggih pun tak simpen wis wadine. Ora iso nyimpen wadi kowe bakal nampa walat. Nggih pun tak rapetane mengko. Petruk domongi mah dlewer-dlewer. Iki epek-epekku sapa? Iki gambari sapa? Hah? Iki bapak Semar iki. Wong kon nyuwuk kok mah terus. Mah melu karang kesetrum. Wis kono percaya to nek aku bapakmu. Nggih, nggih. Tak nututi Petruk kalian Gareng nggih. Dadah Bapak, dadah. Gunung-gunung mangelingono aning gunung Pancatnyono duk winetik winejang sang Padmanaba sang Padmanaba sinuwun Ndarawan. Nggih niku sinuwun Bathara Kresna. Bagong, nggih pripun? Lah kowe karo sapa? Niki nganu niki pendhita ampuh. Bapak niku rak wingi sirna, terus bapak niku mangke sing ajeng madosi niku bapak anu niki. Kok jundet to? Ngajeng madosi bapak niku mangke Bapak Semar niki pendhita kabur kanginan ingkang peparap Begawan Cahya Dadari. Iya pancen nyata yen to aku Begawan Cahya Dadari kumendhang leyang kabur kanginan. Nyuwun sewu mboten. Estunipun rikala semanten. Kula menika badhe mitulungi kadang kula Koko Prabu Balut. Aku wis ngerti. Amarga aku suwan ana ndaran Nirbana ana ngersane Eyang Padawenang. Jeneng sira bakal ketemu karo Kadang Werda.
ayo padha bebarengan mrepeki wana glagah tinunu kang wektu iki kadang redut dadi paksiksane mungsuh. Oh ngaten. Nggih, karang mungsuh iki ana werna kok nganti Ndara Janaka tegel merga dadi rombongane Kurawa. Pandhawa do lenggahno Ngastina, yuk bapak ditegeli. Merga kok ning Ngastina ora gelem, bapak dijemparing. Mati. Sampeyan ki prisa apa ora nek bapak ki mati. Ora ngerti. Jemene ora layat. Wong layat kok jemene, Gong. Ratu kok ora paham. Ora kedawi caksana kawulane kepiye? Dong ora dadi pengarep kok cedhil. Lajeng sakmenika kedah kados pundi? Ya saiki kowe tak aku anakku murid. Ateges kowe putra siswaku, ayo padha mbingkas angkara murka. Nulungi Kadang Reja ana glagah tinunu. Mboyong Pandhawa saka cengkremane Pendhita Surya Wasesa. Panjenengan langkung prisa? Iya. Ayo padha diperpeki nulungi Kadang Reja ana glagah. Suami kula jaraken. Macan mudhun sangka gunung manut ilining tirta anelasak wana wasa tumengking samudra laya kiya manaut manebak sang singa barung manebak sang singa barung Nata Ndarawati nglepasaken pusaka senjata cakra nempuh sima percana ing tengga wonten glagah tinunu sigra sena mergalayu badar digiya kala gumarang. Jelek bedak jek-jekuan wah konangan karo Kresna ya. Dadi atur marang para pepundhenku. Kepiye Bathara Kresna kula badhe mitulungi kadang kula Koko Prabu Baladewa wonten ingkang tengga wujudipun sima kasunyatan sampun kebadaran digiya kala gumarang lajeng wana menika peteng dedet mboten wonten pepadang menapa-menapa yes mengko tak singkene supaya dadi padang trawangan wana glagah.
Sil saking astu Mulan risang kongso diwa kang mancing telenging ayuda wah Yayi Kresna banjur pun kakang oleh pitulungan bisa ketemu padanging hawa ketemu karo Yayi Kresna lan adiku Setyaki wonten ingkang ngrigenaken Koko Prabu rikala semanten ingkang mitulungi menika pendhita ingkang peparap Cahya Dadari lajeng menika kula panjenengan sak sampun pinanggih kanthi prayogi kanthi sae sumangga sak menika sami nundung pendhita ingkang mancing wonten negari Ngastina nggih pun Begawan Surya Wasesa Dimas Setyaki tata jumadung dawuh ora wis keparat setan setan apa Gong aku ki nek nesu ya kaya Ndara Baladewa kae setan yo kejem aku mengkalahku ki karo putuku tak jotos dasmu Mbak setan ayo Yayi Kresna pendhita kal ditundung murih bisa ngrebut kata-kata pundha kula saking kuwan Setyaki bisa uwal saka paseksan wana kang peteng dedet ya kepara nyata pendhita ngremake paningal padhang ora minggat pecah san gagal dimemono iblis kowe ngawoni mata melek penyakit kowe satriya kowe ora minggat apa meneh ming bala kepiye durung tau dijueng-jueng kae kowe janji loko iki ana apa Petruk wah pendhita ning ngamuk Ndara Setyaki ra menang Ndara Baladewa apa meneh kula mawon maju ngerti plek getadel wis janji loko guys wis pokoke entek-entekan iki para senopati mboten nonton sing menang lah dimu Bagong malah golek turahan bakmi lo mangkel tenang kok Bagong kancane nyambut gawe ubruk nyantai kancane sudah teko
nganti latihan meh rampung agek jedul. Mangkelke, Pak. Nah, terus karepmu saringan mawon. Kowe mangkel tenan karo si jenenge Bagio aku. Bagong. Kowe kok mangkel karo Bagong, kaki sedulurmu adimu ala adi-adi apa? Kaki yo dalang kok. Urung-urung mung dadi saingan. Apa ya nggih, pokoke nek dalang saingan dalang, pengendang ya pengendang. Pengedram ya tandinge mungsuh ya pengedram. Nang kok. Lah aku ki danggep ngrebut pasarane nganu wis pokoke ngono kuwi. Terus karepmu gandeng Bagong niku urung nyambut gawe. Kancane do ubruk kanthi kepringet Bagong ki mung nggawa mie 3 bungkus. Niku rak njlehi to. Karo malem-malem mangan ra leleren. Karo nyerak-nyerek Ibu Kirna anggepe. Terus karemu ngaten mawon titip reso wonten kaca paisan. Bagong dijokke. Tandinge ora ana kejaba manut dening kaca paisan Bagong. Ngoten mawon. Bagong jokke ben diantemi karo Pendhita Mudyar. Sengit ta. Kejaba saka iku mbiyen Bagong ki tau arep nyenengi bojoku. Dumah pensiunan. Terus kamu dijokke mawon dajar. Yo lemune sakniki. Petruk nggih. Manut dawuh kaca paisan. Tandinge pendhita sing ning kok Bagong kan ora ngandel. Wah, Bagong ten iki napa? Ngrungokke napa? Iya. Kok sampean mboten ngomongi kula, mesake. Mesake. Wong ngono iki mesake. Wong beding ngono. Sengit. Wis mundura kono. Aku tak nyuwun senjata pitulung karo Rama Penemban Cahya dadaripun kula sebagian. Ngerti betul Kresna yen to pendhita iki sekti Mahambara. Wis rasah melu-melu lungguh sing kepenak pethukne pendhita Suryawasa. Pendhita sapa? Aku Begawan Cahya ndadari kowe sing jenenge Begawan Suryawasa kepara nyata. Gelem minggat saka negara Ngastina, aku durung pati-pati lunga. Yen durung bisa njulung tungkul pendogokan swara wae. Wes. Jemparing Cigrotumama Begawan Cahya ndadari Badar Kilurasmar Badranaya.
Bali aku seneng. Blegek-glegek. Bapak Bali betul. Aku agek ngamuk. Aku bakal badarke pendhita iki ya Bapak Bali seneng. Mundur-mundur aku agek. Alah Bapak Bali Bapak mundur. Kepiye Kakang Semar mundur. Wacapo kantel tingkes Kelurahan Badranaya. Begawan Surya Wasisa Bathar Sanghyang Bathara Guru. Blegekku sak dolita ana wigati apa lan mengku karep apa kok dadi adiku guru tumindak kaya mengkono. Rikala semana aku nampa dawuh saka keparinge Eyang Pukulun Pada nanging supaya nodi momongamu Pandhawa iku saknyatane gampang kabujuk marang tembung lan rembug ingkang sekirane bakal ngutawati. Bukti nyatane pancen Pandhawa puguh nggambarake kena kanggo patuladaning para kawula luwih-luwih Bathara Kresna kang patut kinarya tepa palukune para kawula. Oh, dadi cara sah sekolah iki sampeyan iki ngetes. Iya. Ten kok. Apa bagi nek ora dites ora masuk. Wah, sepangop tapuk. Marai lemes. Ulun kondur mekayangan. Umeleping tirta sumunduling wentis mulaturi sang amburana Dimas Werkudara ya wis bisa kondur iya sisane ngangkara murka tak pasrahke iya jliteng kakangku jliteng kakangku nara jliteng ora kakangku tak pandangane Satria Gedhe Dhuwur Werkudara kowe sapa putra siswane Rama Panembahan Surya Wasesa aku Prabu Dasawasesa tak jaluk para Pandhawa sampak mingsor jago Buang dipun kamu Dimas
jaga lakon sing ala padha diguang sing adoh sing becik tinulatuar kumpul marang para kadang padha pasang asasanti jaya-jaya wijayanti rahayu kang pinanggih wuri yai tak dereke kresna kakangku